pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku limbuane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Lho tampet aku. Carane? Yo tampet piye carane? Lha piye? Lah kowe anggere jengone lan duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Ya nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal menang sampun dugi ngreya kali Bu Kesi ngoten nggih medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Aku sing rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku, mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho, Mas. Apa ngenteni ning omah? Ya mulai yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern loh. Alat iki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki?